susune barang. Kudu susu kuwi. Awake penak urung. Awake penak urung. Heh, Awake penak urung. wis. Wis mari. Wis doyan mangan. Wis doyan mangan. Oh, doyan. Ini iki. Ada. Tangga iki semangkok ijo longkak-longkak. Entak longkak ijo kurang pas ngene iki. Kurang ngomong jangan ki anak nang ngene iki mah foto kuwi. Apa lah? Rapopo. Iki lho, iki anak putumu lho ndelok iki. Heh, Anak putumu do ndelok iki lho pengen roh. sapa? Kabeh anak putumu itu ngendang sapa? Putumu. Anakmu sapa anakmu? Anak putumu hitungan sik. Heh, Anak putune diitung sik sapa wae ndang hitungan. Sik apal ora? ki arep roh sapa? Hal anak putu kabeh iki. Ndang. Ndang hitungan anak putumu sapa wae kelingan ora? Keharus napa nah? Wih. Genah karwane sebodo nek ngedumi kok. Sok bodoh ngitung. Ndang saiki hitungan saiki ndang kelingan apa ora? Ndang sik dhewe anake sapa? Ora ngerti kok hitung dhewe nek kowe ngerti. Nggih. Anakmu pira? Anak 5 ngono rek. Sapa? Sik dhewe sing barep sapa? Ndang. Semi, Terus. Slamet, Terus. Kami, Terus. Yatno, Terus. Rato. Lah terus putune? Putune anak Semi sapa? Ngerti ora? Ngerti putune Win, loro, kowe telu. Heeh. Heeh, terus. Telu tak hitung anake. Putu ki kowe kok ya. Heeh, entang anak Semi pira? Win, Heeh. Susi, Heeh. Wigut, Heeh. Desi. Heeh. Putune 4. Ya, terus selamat. Slamet. Loro, Sapa? 6. Sapa? Adi karo Eko, Oh iya. 6. Heeh. Terus 6 terusan Semi, Kami 3. Songo. sapa ndang telu? Songo terus Ya, telu sapa disebut kerek? sapa? Anake kami telu sapa? Lah Ani, Dewi, Gita, Heeh, terus anake Yatna Ose, Yatno loro. sapa? Eko Deni karo Topel. Topel terus. Topel, pel. Terus Prapta. Rato 3. Sapa anake jenenge? 3. Heeh, sapa? Seneng ya ora ngerti. Aduh ya, rata wawer ya ora ngerti. Jenenge Resa. Vela, Kalista. Terus buyute? Arti kapake to? Buyute pira? Kelingan apa ora genah karwane kok Kelingan. Ndang, buyutmu pira? Kok ngene migut sik ya. Heeh, ya sing barep sik to. Win sik ah. Win loro. Heeh. Terus kowe 3. Heeh. 3. Ya, Terus migut. migut 3. Heeh. Desi. Desi loro. Heeh. Tapi romo. Mbah, Lah anake 4 no. Adi kapake. lah terus ndang nang anake Slamet buyute pira? Wis enek rek. Buyute Sita. Oh, Yatna. Kami sik apa Yatna sik ta? Loro. Kami. Kami rung duwe. Yatno loro. Heeh. 3. Terus Ya wis ya. Dak 3 kurang. lah anake Prapta, putune Prapta. Kata ya Sita. Heeh, Sita. Iya. Iya. Mayar men. Heeh, mayar. Jaringan kabeh. Ora ana berpapat juga. Buyute jenenge sapa? Buyutmu jenenge sapa buyutmu? Buyutmu sing mbok kelingi jenenge sapa? Buyute sapa? Buyutmu sing mbok kelingi sapa jenenge? Nak siang hitung ya kelingan kabeh ne. Jenenge sing mbok kelingi sapa jenenge? Sing mbok kelingi buyutmu sapa jenenge? Oh jenenge. Heeh. Ngerti nak jenenge.